dalam cerita Kiai Barseso, cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu. Tapi saged didamel iktibar. Jadi ana cerita Kiai Barseso kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kaku ati. Teng Duratun Nasihin setan ganggu kaku ati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Barang ngoten ndek niku ibadah sungi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu kaku ati. Akhire setan mendo-mendo dadi santrine. Wabe ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingin. Misalnya kiai ini lumane 1.000, setan sudah kowe 500 juta. Soalnya kalah terus tanding. Sesuai takok kiai. Cung, aku ibadah ngalah-ngalahno aku. Resepe apa? Wes setan pancen maksude setan ben takok. Kula nu nate maksiat. Wong ngriling maksiat kula ngoten ape salat leren mboten sedoler. Oh. Ape turu ora sedo turu. Akhire kula ibadah terus. Nah, jenengan kepengin niru kula nggih kedarate maksiat. Lah sing ini sesuk penasaran kok pengen ibadah luwih sangka biasa. Maksiat apa, Jeng? Nggih selingkuh ya, wah keduren. Kan sira aja paran. Mateni wong. Nggih paran jeung paran. Akhirnya nyabu. Ngefle mau dia. Nggih minum mau dia kan sedengan. Wah iya jeung cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah warung minuman rata-rata mulai riyen bakule wedok. Sampe delok teng kitab Duratun nanti. Bareng minum ngefle mboten sadar. Bareng minum merkosa. Bareng merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh, ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sing darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bakas malah minuman. Malah niku teorine ilmu ke. Quran niku nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran niku ya aja mateni wala taqtulu wa aja pateni. Tapi nak bakas minuman di bulan baleni. Karena sebetulnya sampai nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa itu banyak mabuk. Nanti dibakas Quran yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Akhirnya mabuk, bareng mabuk. Ya pun mboten terkendali to nggih. Terus merkosa. Bar merkosa mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Jadi cara ikhlas itu gampil. Kan nyebut Allah. Mana kiai kuno arif ikhlas itu apa? Ikhlas itu sing ibadah krana Allah. Jadi paling gampang takrif ikhlas itu apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah itu mesti ikhlas. Jadi mau eling Allah, hadun nafsi itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno nak manusa mau sepiro. Manusa ku gampil. Kula dikanca Gus nak guyon mek kula. Manusa jebule gampang kesakalakan lagi. Misale Gus utawa kiai nerangno nasab ku penting. Anak kiai udah dadi ngene-ngene, mergo turunan nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong wayu ora anak kiai wis rubah gak penting nasab ku penting. Wis rubah, manusa ku gampang nggih, Mas. Manusa ku gampang rubahe. Ana fakta sithik ana rubah. Mulane jare kiai kula. Kowe nek dadi kiai iku ora iso ora ngelem pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai. Dadi kiai gedhe. Rata-rata kiai gak seneng santri. Go oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Ke angger santri sowan cerita masalahe. Rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau di duit. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan nek dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong saleh medhit ora pati saleh lho. Mulane Nabi riyen ngelingno inna wa la yu'ayyidu hadatin birrajulil fajir. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Tapi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong saleh kabeh ra dadi. Wong ciri utama wong saleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunah pangeran ciri utama wong saleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum
Wong soleh bekar-bekar serak hasil tidak urusan apa? Rakas. Buta wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi nak ngelem Abu Bakar sundul langit. Ke Abu Bakar afdhalus soha. Tapi Nabi ora bento soal perang temu ngkon Khalid bin Walid. Mergo buta preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa? Preman. Mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Jen manusa ngoten. Sami sampeyan wis dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lu ngotar ngaturi. Sing santri ya cerita masalah iku. Ana sampean gedeng yo keliru. Sampeyan nganggo ilmu hikam wis entekno ning pangeran. Jen kersane pangeran modele urip ngono apa-apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari ya kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini ya kersane Allah. Pun selesai kan? Sing mari kowe bingung iki mergo nuruti hadzun nafsu. Iki ngekeki aku badhe, iki ra ngekeki aku rugi. Malah bingung to. Wah bolak-balik nak eling hadzun nafsu ngelu. Mareni kowe ora ono. Paham gitu, gampang ini mumpun wong haram tadi. Soale sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane pangeran ya fa'alu napa mayasa. Dadi kulillahumma malikal mulki itu tilmul kaman tasa wa tanziul mulka mimman tasa wa tu izuman tasa wa tu ziluman tasa. Nggih cepet nggih. Ha mboten cepet seperti kados masalah nasab Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi untuk wong biasa. Ana wong biasa ra di nasab wayu, dirabi sayyid. Anake wis sayyid to. Cepet to. Wong biasa wayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung wong biasa. Iku gampange watu izuman tasa, watu ziluman. Cepet manusa niku napa? Ya ora ana apa-apa. Lan kula tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus jenengan nyanyaran kok damai ra damai piye? Kemari bingung nuruti hadzun. Nuruti pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak dipengaruh, misale jenengan ra seneng kula santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mul yo. Nanti susah perkara hal. Dadi sing mari susah iku mergo delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah awale bae ora penting kan selesai to nggih. Jadi bolak-balik mari susah iku eling khazun. Nafsi nek eling Allah iku ala bizikrillah tatmainnul qulub. Nah, mulane niki penting sakjane iki. Wiridan-wiridan thariqah niku sing salah nutung mriku. Jadi mboten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai dadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Hasan Asy-Syadzili maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ngene. Kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jadi dagang. Rata-rata ijazah ra koyo wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping pemene nak kelar 10.000 suwengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursyid-mursyid thariqah itu ana salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih sae artinya tetap sae. Bagaimanapun wiridan wis sae, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno hadzun nafsi.